Sing penting barongan damai ya. Tidak ada apa-apa, bro. Oke. Sabar, Aris. Aris. Penasaran apa ya bener kowe dodolan jajan nyawang kowe sing bakul jajan mesti wae jajanmu ya enak tenan tak jelas no mas kowe pancen bener mas ya tapi ya aku kepikiran sesuk kapan iso ngincipi jam lembu angen-angen nganti bun-bunan iso tak pangan sak durunge turu kaya wong sing ngidam balong wulan aku iki sing ngidam jam lembu sahum pomong kudu tukul larang ra duwe duit wani dodol utu aku nyindap jemblem putih jemblem sing ngendi mas jemblem sing kuwi dek sing kuwi ngendi mas haraman ro pancen ora ngerti boyo ojo bingung jam lem sing mbok kembol kuwi aduh jam lem si teteng tumbas jam lem ngiler ora yo mas apa to wis aku kocodang apa wene borak ta jam lem formalin ben mentul apa ya bener kowe dodolan jajan nyawang kowe sing bakul jajan mesti wae dek jajanmu yo enak tenan mas kuwi pancen bener mas tapi ya
saiki ne aku kepikiran sokapan iso ngincipi jam lemu angen-angen nganti bun-bunan iso tak pangan tak sambi turu koyok wong sing hidup telung wulan aku iki sing nyidam jam lemu saumpama kudu toko larang ra duwe duit wani dodol anu aku nyidam gemblong undek gemblong sing ngendi mas gemblong sing kuwi ngendi mosok ra weruh dek pancen ra ngerti boyo ojo bingung ki iya gemblong sing mbok gembol kuwi aku nyindam gemblong mute gemblong sing ngendi mas gemblong sing kuwi dek sing kuwi ngendi mosok ra ngerti